Iya, Mbak Caca. Wah, ya kita ya umpama Mbak Eni dadi bojone Cak Mondol ya pantes ya. Pantes. Iso ngedeke pasangan dhewe. Nggih. Wah, bintang tamu. Yang loro mesti. Tenan omongane dalang ki mandi. Oh, sesuk ngatek dhewe ya Mas ya. Apa stroke pirang? Ya tetep ngatek dhewe ya. Heeh, Kadang dedek ngono kok. oh, kita apik ya. Ali-ali. Sembah nuwun masih ditenggani kanca-kanca. Iya ya no, kok leh membengkok lho. Iso. Asem-asem daging. Kena asem-asem daging kok terus. Kanca-kanca CFC Jonegoro Pak Kasir masih nenggani. Wah, Wah, iki sak rombongan pinter beso tayub. Oh, nggih nggih. diaturi no. Diaturi. Pak Kasir. Nggih. Pak Kasir itu sing nyambut damel teng Alfamart niku nggih. Oh, temudi-pudi. Kasir. Nano Pilih. Pilihanku mripat biru pantriye Tembang kuno ning Wirasa. Terus jemeneng rumiyin. Nggih. Mumpung ketemu Cak Mondol. Alah. Kita le gabungane Mbak Eni karo Mondol dadi sawung kok ya jebles. Mondol nyolong petek niku sebenarnya. nek teng griya takon Pripun? niku anake ayah mondol apa ayah jolang to Bu Ya mau jak rame-rame, Cung. Ayahe lur. Ngayahe loro ya kawat lho Dek. Ini kok rombongan CFC saking Jonegoro. nggih Jonegoro. Diaturi. Nggih no nggih. Pak Kasir CS nggih. Nggih perwakilan besar. Perwakilan beksa monggo kadang-kadang CFC saking Bojonegoro katuran minggah wonten ing pepanggungan sareng-sareng kalian kanca cakrating lelaki bekatut to Mas Mondol. Monggo. Iya, monggo. Mbak Eni mboten izin kan kalih Mbak Yosi. Mbak Yosi jan perti bila semua Mbak Yosi nek wis nembang wis kaya Karniati. Iya, tenan. Karniati tenan. Ayo Ti. Bintang itu kan Karniati, ayo Ti. Mangga Pak Kasir. ayo Kar Rombongan saking Bojonegoro. Rombongan saking Bojonegoro. ayo Kar Wah, Ayo Kar. Angger wis gubuk asmara, kok sesideman Namung tiyang gubuk kalih asmara. Mbak yang sekawan apa gangsal? Niku lho kok dua tok. Sinten? Mangga sanese. Oh iya, Pak Kasmani. Pak Kasmani. Aduh. Bapak Kasmani angkat tangan ya Pak Kasmani. Sana sama Ibu. ana ibu dadi gak wani Lho Pak Wantono apa saking Kudus ora oh nggih sembah nuwun. Monggo mriki Pak Kasir. Komplit Pak Eko, wis Pak Kasmani sekalian Pak Wanto sembah nuwun. Pak Kasir. Dudu Pak Kasir. Sing puji Pak Kasir. Ya disuni pirsa Asmani. Pak Kasir mau ngobo. Pak sinten Pak sampean? Pak Gani. Ngerti Pak sinten? Pak Gani. Oh, Gani. Tak kira Pak Gali. Gani. Pak Abdul Ghani. Abdul Gani. Nek sing pedinan asmane sinten? Selamat. Ladrang wilujeng. Lujeng. Ladrang Selamat selamat. donya akhirat. Rat. Sing melu Neil Armstrong. Main Iki sing melu ning bulan ya Pak Slamet iki. Bisa ora banyolan kuwi? Ora. Ditulis toh ditulis ane materi anyar ki ditulis. Piye terus piye nek gak iso piye? Goblok aku. Cak Mondol, Cak Yudo saged ngandhap. Nggih, siap. Ngematke jogetane Pak Betul. Dani kali Pak Slamet. Teman nih. Awake dadi Dewan Yuri. Oh, ya. Menika posisine pun kados pundi derek. Posisine monggo derek.
jenengan maceng-maceng mriko. Maceng iki. Mundur. Nah. Ya, Huk. Engko ora nganggo simpangan ya ora apa-apa mergo gone cepet. Nggih. Simpangan ke nabrak nggih. Kok tengok-tengok. Iya sing kakung simpangan saged sing kakung. Awake dhewe tengok-tengok. Sing marake aku ora mudeng tata carane joget ayub kene iki ora mudeng ya, Pak. Sesuk delok tititeni ngono ku. Sik to, iki kan mboten mudenge mergo sing ciri khas Bojonegoro mboten mudeng. Iki Bojonegoro apa Tuban iki? Kene Tuban. Mboten lah niki sing beksa kan Bojonegoro. Oh, padha mawon. Sami mawon. Sami mawon. Lho kok jenengan pirsa nek sami mawon. Oh iya. Jare ra ngerti. Omongan urune semenit kok ngolah alah. Wes ayo nembang, wes. Kok malah buka-bukaan wadi. Iku lho jare ra ngerti kok. Kamu Buka bunang ya. Dedep kok dedep sih. Iya, dedep-dedep. Sesidemat napa? Nyuwun 10.8, Pak. 10 jogetane pripun? Gampang ora ya? Nggih. Duka. dan nyuwune niki sing joget ngoten kok. Nyuwune ngoten. Oh nggih, mungkin 10 saged niki saking panitia menika gubuk asmara, Pak niki. Oke. Nggih. Bekas mare iki, Pak. Nggih, gubuk asmara sesideman saking Pak Pri Supriyanto menika. Nggih. Tapi sesideman gubuk asmara rumiyin. Niki ya. Dung wis menengo. Mondol men nyimak men ngematke. Engko lak ora apal ora apal. Iya. Besanipun kesanipun dicontoh kalau Pak Mas Gani. nggih. Nggih damel contoh nggih sinau, Pak. Lah, Halus to jogete mung dung Nggih. sing obah mundake. Dung. nggih. Hebat. Elak. Sampeyan pas apa kuwi suran cakran ning Rembang ya kadang-kadang CFC kabeh diaturi rawuh ning PBS ya, Gong. Bar kuwi kacek sedina terus ulang tahun CFC ning Bojonegoro. PBS jane sekali-sekali nanggap tawayuk terus sindire Wah, rame. mesti rame janan. Wes. Lah pripun Sing rame aku dhewe. Boten karep kula niku wayang kan pun sering, ketoprak nggih pun sering. Umpama tayub ora ya sip Oh ya sip no, sindire akeh. Wah, eneng wayangan wis iso ana tayub ana campur sari ana apa-apa komplit. Oh nggih jangkep nggih malah. Cangkep. Copi-copi menika Mbak. Lila. Lah. Ini ngasih deh. Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina wa maulana Muhammadin Adadamari milahi sholatan Daimatan bihawamil mulkilai Angka hati itu himai warnane Tapi bisa maca Quran sak maknane Tapi pintu surat dilakonono Kabeh wong kang soleh kumpulono Kabeh papan kabeh diraih kang luwe Kabeh limo dikir wengi ingkang suwe Sapa bisa lakoni Insya Allah Gusti Allah ijabah Mbak Lila nih masih sinden remaja tapi perkembangannya ini kalau saya setuju Wah, riyen niku pesat perkembangannya kula ngerti Mbak Lila niku lagi isane bawa podang kuning terus ndok slereng-slereng sithik ya biyen saat menikah pesat. podang kuning dipangan Nggih. sesideman dipangan lah Mas Mondol Tak lepeh. iso apa iso Iki mbok. Mbak Lila iki lho Upama lho ndol upama Lila iki dadi bojomu piye? Ya. umpama padha legane Wah. tegese kowe isih legan Mbak Lila isih legan nih padha anu Iki umpan paling penak lho ndol kuwi arep kok gawa ning ndi bisa. Pokoke sok ben anggere ketemu kowe ana sinden ngatik mesti tak takoni upama iki dadi bojomu piye? Ya paling ora iso turu ming kuwi ae. Kok ora iso turu sebabe? Lah
nyawang wong kok ngene irunge keringet mesti anake sok akeh ngene. Ngene apa? Kok iso? Lho, biasa tengeran jere mbah-mbah mbiyen iki bocah ki ketengerane irung iki keringet mesti sok anake akeh. Ngono mah. Goleki wong wedok ki ana tengerane dhewe-dhewe. Pripun? Angger bathuke nonong kuwi berarti wong wedok sing seneng berpikir masa depan keluarga. Nah, Aku ngono kuwi. Alhamdulillah kuwi. Ngono. Sapane Pomo janggote ngatis. natis. Heeh. Pripun iki janggote natis? Lho mbok gawe dhewe piye? Kowe golek dhewe, golek ukara dhewe. Masa depan cerah setia karo sing lanang. Mamane ngene contone kaya aku mamane ya. Nah, iya. Sampeyan nek golek bojo kena ditengeri saka alis utawa saka rambut, Mas. Nah. Wong wedok kuwi angger kaya Mbak Putri ngene iki alise kandel. Kuwi mesti apan-apane kandel. Wadah kandel, Enggak sing tak karepne wong wedok nek alise kandel kuwi mata keranjang. mata keranjang. Bener, nek sing lanange mata pikulan. Dadi nek wong rada piye no dlalak ngono. Terus Apa-apa, nek wong wedok nuwun sewu kok ning gone kene isore irung iki kaya enek brengose tipis cilik-cilik. Tipis. Iya. Kaya indri ngene lho kaya brengose. Ngono kuwi tegese wong wedok sing cerewet ngono ya. iya. Karo wong lanang e wani. Wani. Mamah ae. Mamah karo wong lanang. Masih to sing lanang dadi marinim. Niki kan Angkatan laut. angkatan laut lagi kan dadi marinim. Marinir. Marimen Tapi nek nyarimen kok. sekali digetak karo Indri ya wedi ya nek. Wedi. Mergo iki lho cerewet. Oh iya, cerewet. Tapi nek wong wedok kok tangane enek ulune. Heeh. Mbok rabi gak apa-apa. Pinter masak. Pinter masak. Luwes tangane. Luwes tangane masake pinter. Lah sing aja mbok rabi sitok, Mas. Apa? Sing piye? Sikile gowedi ireng kok ulune akeh. Loh, Aja mbok rabi. apik lho kuwi. Aja dirabi, Mas. Pekerja keras wong wedok. Kerja keras apa? Lah piye? Lah nyapa? Oh, banji kok. Wah, Ayo silakan. dereng ngono. Golek. Kuwi materi rambut-rambut. Silakan awakmu Tang, materi apa buah boleh? Apa tak ajari? Leher ke atas kuwi ibaratnya toko buah. Toko buah. Ya, Tang. Iki Muni nyoto kowe iki lho, wong wedok iki leher ngono lho. Karo madhep rono karo wong wedok leher ke atas ibarat toko buah. Weh, gak iso. Lambene nyigar jambe. Pipine Pipine duren. duren sajuwing. Pengen mangan duren kok gak enek duren. Mangan pipine. Ya. Sing tenanan lho banyak mangan pipine ngono ya. Sing wong iki ben yakin lho ekspresi nganggo gaya kok mangan pipine ngono tok ya. Terus wong nampolne angel goblok kira umum. Ayo Tang. Terus mau lambe wis nyigar jambe. Ekspresi karo bahasane. Terus pipine duren sajuwing. Upama renek duren langsung mangan pipine. Terus untune miji timun. Upama arep mangan timun kok renek timun langsung kerokot untune. Iso. Teko kuwi tok sik Ora kene-kene. Gak sah. Ngono nek. Ya. Angel. Golek materi liyane nganu ndol. Upama Mbak Lila dadi bojoku, nganu to. Wah, kok ya percaya diri sih. Acting ngono. Sing penting ekspresi lho, iki tanpa ekspresi blas lho marahe iki. Gaya nganggo gerak-gerak piye ngono. Meneng ae. Lujur tok ora. Lah kuwi wong lurus e. Lurus nek ning panggung iki lho, kaya nganggo gaya-gaya ngono. Upama Lila dadi bojoku, ora entuk nyapu omah. Ngono. Ora entuk nyapu. Lah karo muni. Upama Lila ki dadi bojoku, ora entuk ning sawah. Lho kok tekan sawah barang lho, apa duwe sawah? Lah ya ora duwe sawah, ora entuk ning sawah kok. Oh iya bener. Ora duwe sawah, Sawahe tanggane masa ora entuk ning sawah. Ora entuk nyapu. Ora entuk nyapu. Lah kan aku seragap loh, Mas. Apa? Oh, Lah iya. jogane wis resik wis tak saponi dhewe kok. Oh iya. Ora entuk isah-isah piring. Ora entuk isah-isah piring. Lah sebabe Sebab piringnya wis tak kepruki kabeh.
Mangane nganggo godhong. Mangane nganggo godhong. Lah seperti kepruwira nek piring terus mangan nganggo godhong. Oh iya masuk. Mbak Lila ben nembang laguku. Napa, Pak? Lagune napa, Pak? Lho, lagune sayangku nggih, sayangku. Oh, sayangku. Wis kowe ora obah terus, obahe mau. Lah kok dilujur. Ya ekspresi iki padahal dijamuk madhep rene kok ora kok ngene ae ngono. Jowo apa ora kowe? Gundul cengok. Sakake ya. Lah pinter ya. Ora nyedok plituki. Kangenku karo Mbak Putri Akur lho. Putri ae putih. Tri. Baranmu ora melok nyang dhewe to? Melok Debagong. Iya. Enggak tahu apa. Iki dulure nek enggak tahu iki. Lah kan sekarang pisah rumah. Oh. Lah Debagong ora dijak karo Ndeyudo. Bago karo DTB. Karo degek. Ayo, kawitan saka Mbak Lila. Kangenku matur nuwun kadang-kadang Cakraning Rat Fans Club. Matur nuwun. Ngatos atos wonten margi, Pak. Pak Gani, wah hebat tenan Pak Gani. Nggih. Bijing teh sedat, Pak. Monongan tendel nek banjolan bijing teng sedan ngono. Becik teng Sedan, becik tanggal 8 to teng Sedan, tanggal 9 teng truk. Iya betul. Lah ngono kuwi lho kreatif. Ngono kuwi jenenge tanggap ngono kuwi. Dadi pikirane iki mletik nyimak kiwa tengen omongane apa swasana piye digatekno. Carek karo kami tuwa wis hafal perung. Walah ndek arep tak warai turu ning mobil. Ngene lho ndol lah kok Wong cuk nano cah iki. Wong arep diajari numpak susu kiwa kok malah numpak susu tok. Wah. Dan iki wis seru tapi lali. Ya jenenge ra iso nek lali. Kangen ayo lho. Kangenku tanpa upama Pasangan serasi Mbak Lila perkembangannya pewesat tenan kok Lila takoni. Lirik aneh iki. gini Kene. Wah, Lirikanmu, lirikan menambah kasbonku. Apik. Iki ge stiker apik. Lirikanmu menambah kasbon. kasbonku lah. mong sliramu kang dadi telenging ati Iya jare. Biawak jare. Oper Mbak Putri. Kaya biawak. Ambek biawak. Gede iki Nek wedok nyambuk. Gede iki kaya gak ngono. Kowe iki lho kaya biawak jarine Lila. Biawakmu. Biawak kuwi nek oh lali nek. Oh lali. Nek lanang biawak, Nek wedok. nek wedok biawuk. Oh yo meh lali lho. Jane iki sing dieling. Gusti, menungso kok lalen. Wong hafalke rong kecap kok Lah lali. iya. Wong ki kowe bar bayaran lali ya. Oper Mbak Putri. kuasa sanggonku nunggu Wis lawas nggone nunggu Mbak Putri karo Cak Yudo upama dadi temanten anyar bulan madu ning Bali. Nggih. Wah, Lah nek Lila karo Cak Mondol bulan aku madu. bajak tindak neng ndi Mas bulan madu Mas Pajak ning pinggir segara. mau terima pinggir goro sana nak larung Ora. Nah, terus Ya ning laut ngono terus tak lup-lup nih. makasih
Yo dijak renang paling ora kok iso. Ora iso renang Nggo bikini. Yo sak ora-orane itu terus kursi pantai. Tri. Nanging ngamong ledo. Kowe ora dibedhek-bedhekan ngono apa piye, Ndol? Kathah niku bedhek-bedhekan. sing ngomong sapa Awak kita. Lah iki lho, ngene iki lho aku seneng lucu kowe iki. Oh bedhek-bedhekan apa ngono ya mosok gak duwe. ora duwe iki lancahmu aku ora iso bedhekan kok Pamane ngene lho, pamane bedhekan ngene lho. Nek abang mlaku nek ijo mandek apa? Oh, nek abang mlaku nek ijo mandek apa? lampu stopan Salah. lah lampu abang mandek lampu ijo mlaku apa Lah piye to kualik? Kualik. Rungokne kupingmu. Lampu abang mlaku lampu ijo mandek apa? lah stopan Salah. lah apa Wong mangan semangka. Oh, wong mangan semangka. Wong mangan Kene abang kan dimangan. Barang ijo Kulite. wis entek. Ini. Duwe ora, Dak? ora duwe Ala udah tuan ya ono ya ini pirang-pirang tahun bedan sitok kok ngantek gak duwe iki lho kok apa ngono lho sing kira-kira apalmu wis sing butuhe ndang bedan. ora duwe Sego sak kepel dirubung tinggi. lah ngene iki lho jenenge Apa? salah Oh iya iso. Nah, kowe ta genti. Ngono iki lho bangsane ngono-ngono kuwi, Kang. ora duwe Dagelan cap opet to ya. ya mau ora duwe kok gek ngengkel Ya Terus kene, ayo nih lah. Ya wis lah ketimbangan kok sesuk mau dijak malah. sesuk kok tanggapan Aku tanggapan dhewe. aku kok gak Oh iya. Terus tanggal 9 ya Aja wis ketua jalukan dhuwit engko. Pak Mandol, jek dhuwite. ya sesuk Pak Kampret karo DE iya sesuk Pak Kampret Masih. terus lho. Tri kok malah cengengesan ngono. Ngelingono nalika tinaka Iya ta Tri? Ya ora. Nilai lho perkembangannya pewesat tenan tak akal. Iya. Sayangnya siji. Lagi iso pedang kuning lah nyaran-nyaran lek kowe seliring-seliring. Sayangi siji apa? Apa sayangnya? Orang dia pacar. Gini kan dia. Orang dia pacar bebas sak ngeler. Tapi kan lebih masa orang di pacar Sate lah. Ora duwe pacar. Melani Kebangetan sing bunang ya ora nembung-nembung. Lah, Pak. ya Allah Pak Dewarno mbak matur napa ta? Sigit kok Pak Dewarno Sing kuwi. pun Pak Dewarno. Allah. Allah. Terus kene. Liramu nate. Ramu nate. Seliramu nate ngendika Karena ayub. Sama Pak Miyoto. Tresno lahir dalam kubur Kok malah lakon ludruk lahir dalam kubur. Tresno lahir. Lahir terus sing batang lho. Batin. batin Tresno lahir terus sing batin Tuduk. Cangkem apa to ya? Ki mono keru lho, kerumu lho, keru. Ini mbok sekali-kali guyone karo mondol etok-etok mulih engko nyen asli ditinggal tahu ya. wah sering Masa wis sering asam mbok omong lagi dibaleni neh iya, kuwi jenenge nggo golek materi gojek nggo pengakraban ngono kuwi. ora lara disuntikno kok Masa wah Diundang tahu mantri. ceritane pripun? kula nu mangkat apa iki numpak mobil bareng dheke to Nggih. kene iki ra lara Diambil ning macet ning puskesmas. puskesmas kok gotong lebone ning UGD kok ya kok pasang ipus Kowe yo meneng ae. wah aku lho anu
Bonggo ta kula. Oh, iya. Dalan malah kono mun ngeten. Matane. Jadi ya niku stres. Kudu lara niki, kudu lara pokoke ngono. Kene bengok-bengok ae. Ben Pak, niku stres. Matane tenan. Di pengalamanmu ya. Tapi nuwun sewu, Mas diundang Pak Purnomo ya. Oh, iki jagoan kan Pak Purnomo njaluk obat apa? Pak Purnomo Lamongan. Nggih, Pak Purnomo Lamongan. Piye? Kula niku njaluk obat nggih asam lambung to. Heeh. Lah kok dikai obate wong edan. Lho, ning nggih mari tenan. Oh, asam Tapi lambung. gejala Akhirnya mboten sida edan lho. Oh, iya. Mau yo ora asam lambung kok obate Ora sedetan ning asam lambungnya tetep jalan terus. jalan. Iya. Ki pilih edan apa asam lambung? Asam lambung, Pak. Iya wis. asam lambung terus berarti. Tenggriya Mas, sampean kertas tumbas oksigen piyambak saat iki. Nek jaman riyen urung duwe oksigen kan angger kumat mara ning puskesmas, kumat mara ning puskesmas saiki wis tuku Tabung dhewe. tabung dhewe. Oh, dia dawa. Oke. Nggih, jagane ambekan sesek. Narene oksigen kok bablas mati. Lho, ora mungkin to. Ya jane iki ora mungkin. Lah kok iso? Wong KTP-ne sok umur hidup. Nek langsung ngono kuwi lho rada iso. Nek ngono-ngono kuwi rada iso. Nek yo kuwi meng dielingne. Nggih. Lagune sayangku. Mbak anu sapa iki? Bangsane sayang-sayang. Tong papat sisan Mbak Indri karo Mbak Melani. Karena Melani kok malah jagongan dhewe tak papuk isi tok iso. Ayo. Melani mumpung ditenggani Mas Nabil Melani. Ayo, Mas Rabil. Piye bocah manggon piye? Rabil. Wis gak karo mondol. Niku cinta pertamane Dikne. Cinta pertamane mah. Ora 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 gas. Mondol cah mbawari kok. hari ya. Ora karo mlilik. Lagune sayangku made in Rembang. Langsung dengdut. Yuk buka Mas Arangga. Yuk.